lho padahal. Lek, kuwi wonge. Lek. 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 Nyuci. Nyuci ke lho? Ya, turu ae. bener. Pedang pergi ke lho nyuci. Iya. Ae. Turu ae. Ngantuk, Rek. Kan nyuci umbah. Yo. Ketinggalan korek iki. Lek, lo korek. Ora duwe korek, ku lho nyile wong mancing kuwi. Oh alah, awakmu to? Entuk. Gak entuk blas. Mbak. Nyele, anu ne. Iki. Gak mau dah. Mau Ya bro. Kuwi lho ning kono lho, wae nyangkut tau. iwake ra genah, Kene semangat. mangan. Paling poso iwake, dadi gak gelem gondong. Kok piye kok? Aduh arek wedok sing awak dhewe celuk ya. Lah kuwi yo. Aku mampu ya. Ini apel. Ngono. Yo ayu to arek. Kene bapake, wong koyo wong preman. Mabuk. Aku yo tatak ngono kuwi wis. Iya wis, aku wis tatak ngene. Pengin ketemu mbek Ajeng. Kayaknya aku ning pake ngomong kerja kelompok tak hapus. Gak ngono gawe oleh dolan. Tadi ngomong ngono takoni. Ate ngapo kerja kelompok ta ngono. Iku mau kerja kelompok. Lah iya. Iya, Cok. Tenan pamane ora duwe alasan kok kuwi jare oleh metu. Dek. Pak Eman. Ora mancuk bajune. Tak. Enggak sih. Waduh, pemadaman enek, elek wong enek rezekine iki. Baru banyak kali ya sing nyuci omong-omongan. Demi rezeki yo kowe tak lakoni. Sing nyuci jagungan ae. Penting resik, guys. Banyu kali, guys. Alhamdulillah rampung. Mas, mari Mas. Bede, Weh mari. yo. Pira Mas? Hitungnya nih. Mas.
Bukan duit pas ah. Kan duwe Mas. Enggak usah kok Mas. Saya tuku rokok sama Mas. Oh ya. Hei. Ngarit ning ndi? Cuketin teh ya, Sam. Apa wele? Ngarit, Mas. Wah, kena suket ngarit ning kono malah mas tak wangi ning jeroane yo. Ayo. Kena suket diriti. Ning ndi ae we kat mau. Turu. Nyolong cuketin. Iya kulo sing ketul. Wah. Endi? Endi? Kulo sing tak boleh dalan. Mas, akeh tawon nang dukurmu lho. Endi? Iku. Tawon-tawon lho. Oh iya, tawon. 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 Lho piye to, Mas? Kok iso tipu lho? Ayo, ayo. Dan tawon tok. Iki blongan gede iki. Yo ayo, ganek tawone lek iki. Piye aman? Aman. Nek wonge ora iki. Gak enek. Cetas petukan tawon ning kono gejegur. Saiki gejegur got peh apes men uripmu iki. Dawa lho karang. Peh koyo ngene iso dawa lho. Tak endangi jeruk suwi ora endang-endang jeruk iki. Kuwetel ya. Percaya. Diomongi ya timbang ngaret kuri kandang kae kowe. Ayo. Bang wela aku lho ya. Tak boleh jeruk aku ya. Yo. Tak wis entuk aja balik sik. Tene aku. Suwekre. Jeruke sapa iki? Sopo ke? Kok wani ngarit ning jerokanku? Iki nek wong sing duwe ke? Bu ya sing duwe. Le. Ana wong le. Hei.